Mas Jinggo etoke Damar Wulan. Oh iya. Dadi kok pertama Minak Jinggo teko ning gone Taman Makam Pahlawan. Taman Kaputren. Kaputren. Kowe begitu ngerti aku terus ngerangkul aku terus nyambung aku, tapi aku ora gelem. Cerita sama ndi ngawur ngarang dhewe. Kok modele kok haus men to. Disiarno. Tolong. Kebiar. Pagelaran Sandiwar Kedhokrak yang dipimpin Ki Jatmiko Anom Surata Putra. Ing dalu punika badhe babar cariyos Damar Wulan Ratu. Damar Wulan katindakaken dening Ki Jatmiko Minak Jinggo. Ing dalu punika katindakaken dening Maestro Tuban Andi TB Telek Bebek. TB Telek Bebek Taman Barang. Waita puyengan katindakaken dening putri-putri ayu saking Yogyakarta, Elisha kalian Kusumane Ayu Tati. Kados pundi babar renuwun pagelaran. Monggo sareng-sareng midhangetaken Jamer Sani. Tor. Udharasa. Pagelaran ingkang kaping sepisan waita puyengan Udharasa. Adikku puyengan. Mbak Yuku, waito. Iki piye to iki to? Atuh. Waita puyengan Iki arep sambat rasa karo awakmu arep sambat rasa. yai alus kok. Jadi ki piye to ade sombek bojo wong elek kaya menso kae to. Anu sing Ade iki ayu-ayu kaya lho Mbak Yu. Piye? Lah ya Sing sitok cangkeme bramusen lho. Wong ya bojomu ya. mulane aku ki bingung iki lho, Nduk. Awak dhewe nang kene iki ya wis pirang-pirang taun ning arep digarwa karo cecengok kae jalan Lho, aku nek aku ngene-ngene. Lah iya, Monggo, Den. Monggo lurahe monggo. Kepiye ya len ngadepi. ya mengko nek opak Iki wis arep para gengi lho. para esuk, para esuk. Mulane kuwi awak dhewe kudu hati-hati nek opak. Mas, sampeyan iki yo ketoprak ora? Piye lho, Bu? Jaluk ketoprak kendang jaluk kon ngabani pemain. Ayo. Terus ngerti kene iki tok. Tok plung dak tak jelek lho. Paham ora? Boleh nih, Bu. Sik lare sik Mas. Ayo, ben iki rasane. Tok plung dak tak jelek lah, Minak Jinggo teko. Rasa-rasan ring. Rasane. Piye, Nduk? Iki arep ngadepi yo an. Ya kok bener saben dina nek ya wis ngono kuwi kok kudu ketemu karo kancing adipati Minak Jinggo. Wes yo Mbak Yu. Lah apa Mek wedi lo. Kaya dadi ya nek kowe kudu ngalah karo Mbak Ayu. Iki Minak Jinggo apa cakil? Ora sing gawe metune ya. Minak Jinggo iki yo joget to iso. Ora omong. Sikile piye? Nganu. Sikile pencet. Jeklan sih saya. Dicek. Lah koyo gareng. Ayo, tok. Ayo lurahe. Iya lurahe. Ide dalem lurahe. Aku ning gone mae bojoku. Ije lurahe. Lawange wis mbok kancing mulu. Aku bar arep berhoi. Menika garwa jenengan
panjenengan lurae. Waito lan puyengan. Pripun kanjenge? Ter ya. Kita mau lapar gitu ya. Kamu disini lagi lapar gitu ya. Sabar. Aku wis raton sayut. Aku wis ngombe kodhok Jawa. Ora ngono kok iso. Pripun to kanjenge? Panjenengan nek darat nggih sampun cumawis. Ujukan nggih sampun cumawis kok mriki malih menika? Jarang kae gawe nyepaki sirahku sing iki. Terus Sirahku kan ada dua. yang satunya mana? Yang satunya nanti tak fotokan. Kamu pasti akan terbuai. Iki sak karo apa? Manuto Raden ana aku wis pirang-pirang taun ora gelem kowe ra gelem ngadeni karo aku. Manuto yo wong ayu. Panjenengan menika kula aturi sabar rumiyin. Aku rasa sabar, cepet-cepet saune mentah, dimpet-empet saya ra betah. Balong pake tiut-tiut. Apa dayong? Aku telah bergairah. Iki arep mbok gandrung. Arep tak gandrung. Mbok gandrung piye Dayun? Dan kedua aku Aku malah karo minati go. yang Iya lurae. anu gatel ukurna dulu. Anu aku tak njaluk ora tak obonge ae. Wah itu karo puyengan cah bojoku. Menika puyengan menika kemawon mbok menawi purun kaliyan panjenengan. Anu bayu kula rumiyin mawon. Ora usah wedi, pertama pancen loro tapi sesuai ora. Alah mereka bayu kula rumiyin menawi sampun saya mangke kula gres. Oh jadi kowe sik terus aku leren rokokan sik. Bayu riyen. Iki Apa kok sik to? Kowe kok wani-wani karo Mbak Ibu? Aji kudu manut karo Mbak Ibu kowe sik. Aku dulu. Pengen iki kabeh aku mah. timbangannya layan wong loro. Aku kene lurae. Sito karo Dayun. Aja. Lah tebane yo yang sampean lho. Apa? Bojo pirang-pirang taun ora gelem lagi karo garwane kuwi dosa. Lah panjenengan ning oleh mlampah wis ngene-ngene kan aku tuh nek lakone yo kepiye ngono lho. Iki ngono latihan. Lah latihan piye? Pakai TikTok. Hai guys, PK dong. Kok mbok rasa Sajroning pinang jika gonjak kalian wae to puyengan. Kok sik ro dilaku kok bisa. Oh, kabeh jam loro ya iki. Kan jam loro ya. Apa ya, Pak? Saya suwe gitu. Nat. Jalur aku pindah. Saya jelas nih bro. Nadyan wujud emong peksi. ayo bakul manuk ayo. Bisa nih ya mau peksi manuk. Rasa cerewet. Iya. Bisa Piye lurae? masa sama tak Nawajaba ya. Tak cekele lurae. Kan cekel ngapa kowe wani karo aku? Ora. Ini kalau benda Melayu. Oh iya. Nek Melayu kan dikerek mendem-mendem malah. Kuwi lho burimu. Iya. Kamu kok diam sih? Lihat kebunku penuh dengan bunga. Apa ngaten iku? Kula tasih lingsen-lingsen. Menika pun kula cawe saking menika dadaharan nggih. Katur sinten panjenengan kanjenge? Minat. Lenggah-lenggah piye pindah rupiah niki sampun kula cawe saking dadaharan nggih. Aku arep mbok jamuni sih. Yo ngono puyengan. Kita naik jamu-jamu kilopo ya. Kowe yo arep Biro lo penak. Nadya wujud mong peksi. Hatta weta line pronto. Alah. Wih. Kok sih? Yo sabar to. ketangkol iki lho. Iki lho sak, iki lho sak.
Ya, mosok minyak jinggo laku-laku diesek-esek iki lho. Cantol. Lu nyongo Nah, iku sampun nyongo. agawe ta liling pro niku. Pon Mulut maksudnya ya bokah. Piye lurae? Oh, kene. cobi malih. Agawe taline pronto. Iki Jasin di jas no jas. Jas sibal. Enggak. Pero sing tinggal sibalnya. Iki lho kalau drama iki. Rapor sih. Ini lho. Nah, sabro. Agawe taline pronto. Ini iki lho ditingnya iki. Iki lho. Intinya lah pasar udram. Iya. Halo. Yang sama kue wis bulut ini dia yuk gendam. Ayo, ana kowe iki kok iso. kita ngarep pengguri. Maksudnya? Hey, No. yes, No. oh yes. Lurae ben ra bingung lurae iki tak garwane. Panjenengan menika Mbak Eling. Nyapa aku gak Panjenengan niku nek wis bola-balik kula aturi mboten samriki to. Apa aku salah? Apa kowe nyawang aku kurang elek? Loh, Kaya jenengan elek kaya Jagat tepung gelang kowe njaluk apa-apa bakal tak turuti awet aku salah sawiji ngelendro kang sugih bojo sugih dadi mas picet bojo bakal tak kuplek-plek para kowe waktu tak robek tak iki piye lho? Omongan kok sok ketekan lho. Omongan kok sok ditata to. Apa kowe ora ngerti karo aku ambekan sih disedot. opo kurang Tolong kecap disedot ambekan. mulo sapa iku wae Disedot. jangan aku asma lho piye to Lah tembane ketekan kok lho. wis suwe nggon kula alah Piye? pakai ngono jerite wis kaya ngono iku yo delengen kaca itu nek ketel alise Iya. iki mesti ketel Lho, alisane rezekine oh iya kok aku kurang elek panjenengan menika mangke kula mangke nggih purut kalian jenengan ning sabar. ora iso sabar aku wis ngenteni Apa? telung condro dosa muka dosa hari aduh ngenteni kowe Nanging kula menika dereng tresna kalian panjenengan. sing ora mbok kesene apa aku kurang bagus Pak nggih. wong rabi ku sing dibutuhno iku ora kok sirah iki lah terus Tapi tresna menika lak jalanan Joko Kuliner terus menika saking moto tekan dodo tekan apa to iki? Kalau malah panjenengan iki apa ta? wis suwe nggon kulelono Masa aku pindo. ya yo mapan alah la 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 Be, apa? Iki disoting di dalam tribun sak pirang-pirang kok. sumuk ipo bunga ing atiku Aja ta. Aja. Wong iki mah aja. ya Piye lurae? kamar mandi ini Ora sane kamar mandi kono lurae, ora nek kancing. bisa dadi tombo Sabar to kan. ora iso dino iki kowe kudu kelep lagi karo minyak jinggo wae to kuyengan Kula menika nyuwun metu wedal. nganti kapan Nggih paling mboten mangke 2 jam sakniki sudah. jam iki kok jam 3 rampung wayange Nggih. ora gelem manut
yang nganti cara halus ora gelem lagi karo apa kudu tak udo pari percaya patan kene tutuk ki. Gusti, Gusti. Mana? Damar ulang. Hei, mana karo aku? Tidak jika. Iya lurai. Ayo, mana? Wae tak pulangan. Mana sih? Monggo lurai. Orang ngono kok rame-rame nak jeroning taman. Wong ayu, Cek Kakang Mas. kowe ngot kakang doyak-oyak kirik loro limo. Mbak Niko. Kowe karo aku kowe. Iki mau sejatine menungso apa kewan ngono. Menika dede kiri, menika celeng. Oh, mangkon. Coba kaya apa celeng iki kaya apa? Iki caplak. Di sana. Ojo ganggu marang ingsun iki ganggu. Kowe ora ngerti. Iki sapa? Waito puyengan calon garwane Minak Jingkaya Wulu Bisma. Kok iso caturan kaya ngono? Kapan leh mung rabi? Sudah diputuskan oleh kantor urusan agama. Kapan? Secara sah dan hukum Pak Naib dengan mas kawin seperangkat Tak jaluk aja mbok. Tak jaluk aja mbok. ora iso sing tak wedeni abangku. Loh, apamu ora? Ora ndawane nek Ben sekirane arep batutake, sampean tresno tenang karo iki. piye? Tresno ora karo wae puyengan. Loh, bojoku kaloro iki tentu tak tresnani kabeh. Oke. Gawe dokumentasi kandhakno bojone. Bosok. Ayo, tresno ora. Ora, iki ngene kon. Ah, tresno ora. Ora. Ayo ngomong nek mau ora. Babar kok babar. Jalan awet karo bojone. Ora, wis barbar. Pon rampung Pak, rampung topake. Lah kok malah iso laporan karo bojo iki lho rumah saku. Yo, dilanjutke. Iki tetembangan. Ah, ren sik. Pon